Budal golek banyu sumber nang desaku tapi ning tengah alas, guys. Nah, iki ceritane aku lagi budal golek banyu. Ceritane banyu kuning ning desaku ki enek sumber yo. Dan kuwi itu bisa dikonsumsi secara langsung, guys, tanpa digodok alias direbus yo. Dan iki pengalamanku pertama kali, guys. Aku yo lagi roh iki dadi aku gak siap yo video barang gak siap. Kapan-kapan lah tak sepil no dalane juga nek video ki rame bakal tak sepil yo. Iki ceritane iki akeh wong antri yo karena iki aku teko ku bedok dadi iki alhamdulillah gak antri sampai berjam-jam. Nah iki kadang ono sing dikonsumsi sendiri yo enek sing dijual. Yo ngene iki padha nggawa rengkek ngene iki lho guys. Nggawa niki gak trimo 1 loro langsung 5. Soale banyu sumur ning nggonanku iku nek direbus wis ono koyo zat kapure akeh ngono lho guys. Putih-putih ngono kae lho ya. Dadi iki terlalu serik nek diombe. Akhirnya alhamdulillah enek banyu iki yo. Banyu sumber iki sing gak entek Mas yo. Isuk awan sore bengi dijupuki. Kayak iki nek jupuki wong-wong akeh guys, ora kene tok.